panjenengan? Alhamdulillah Pak niki kula ndredeg saestu Pak. Napa? Ndredeg kula Mboten saestu. napa-napa pisanan ndredeg ngoten niku biasa. Oh ngoten. Oleh pun kulino jenengan ketagihan Mbak saestu. Oh ngoten nggih. Gabung ke Madangkaran iki lho tegese. Oh nggih. Gamelane pripun gamelane? Alhamdulillah saestu ya Ayo, Pak nggih. sone nggih penak to? Nggih. Nggih. Saestu ya Pak. Niku. Mike pripun Mike niku? Oh niki enteng sanget. Enteng nggih. Mantep nggih. Mantap. Nggih. Senengane ireng kaya ngono kuwi. Ayo. Mike to? Ayo mik kok ya. Mikrofon. Ayo. Nggih mikrofon. Monggo diaturaken tembang kangenipun nggih. Ya niki buka celuk napa? Napa? Buka celuk napa? Takon kali sing ngendang. Pripun Mas? Pripun Mas? Mas Sinten niki wonten kalih niki? Pengendang kan wonten kalih niki sing pundi niki Pak? Lho mang pilih dhewe to pengen dijaipongke napa dikendangi Jawa. Lah niku nggih. Jaipong nggih mboten napa-napa. Oh berarti apa ning jaiponge pripun Oh Mas? nggih, pripun Mas Nopal? Niki kula buka celuk napa saking jenengan? Lah kula tanglet to Pak niki Pak. Sik sakniki malah jenengan sing tak merdekake. Jenengan pengen piye? Kula niku manet mawon, Pak. Oh nggih, wah iya saya iki. Nggih, kula nderek mawon. Manut terus ngono iki suwi-suwi katut mepsa kowe lho. Nggih. Ya wis ben enek apa ki jenenge nyambekan dhisik karo Mbak Angel, monggo saking Kendang Mas Nopal nggih. Diaturake tembang kangen. Monggo Pak RT 2. Yo.
Mari Sugiono, Sugiwaras.